Ini perkarane mengiki apa? Perkarane Raden Wisanggeni putrane Raden Janaka nembe lair. Kira-kira umuran Nembe belajar ngomong. belajar ngomong. Bocah tesi ginajang kewer kok diancam karo dewa. Ki basane bocah angger cilikane kuwi ana sandungane gedene mesti dadi wong keterima. Amin Allahumma. Amin. Kowe kaya kowe. Wis ora usah nyalahna karo sepadane urip. Awake dhewek mung trima introspeksi. Introspeksi ku apa? Goleti karo awake dhewek. Aja goleti salah wong liya. Wong angger goleti salah wong liya kepenak. Padha ben wong deleng karo githoke wong mesti kepenak. Ning angger deleng karo githoke dhewek Ora bisa. Mulane nyung karo kowe mayu. Gustine dimong wae dimong. Mengko umpamane Wisanggeni dipateni ning angger urung telas terus sing urip tetep ora mati. Titene kae arep dadi bocah mulya, arep dadi bocah sing utama. Sing utama tenan. Yai yo mau dimati kene Yai. Aduh diawe sawise cedhak kaya dirangketake ki ana apa Kakang Brama. Ndadekno kawruhanamu Yayi Yamadipati. Pun Kakang kuwi kaya-kaya ketanggor karo lelakon. Yen to tak teraju tak bobot tak timbang kuwi padha abote. Ketanggor kalawan lakon ditraju dibobot ditimbang padha abote kepiye. Masa iya Yai. Pon Kakang napa dawuh Kanjeng Rapi kulon Bathara Guru supaya mateni karo putuku dhewe Yai. Punapa ta ingsun prihatin Mas Pagumicil
Kodah tanpa karya sengkang rinemukan Gusti telung rino sasakaranyo somawur gambir melati kaya-kaya yen Yama Dipati dadi aku mesti ora kuat anggone bisa nglakoni ngatasé Bathara Brahma akeh nedeng-nedengin putuku ginanjang kewer bebasan bayi kang durung ilang pupuk lempuyange ning aku kudu tega tegel nyemplung nang kawah Candra Dimuka Yayi ndadekno kawruhanamu Kakang Brahma aku ora maida karo kowe ning kene iki agi ditodhi antarane katresnan kalawan kewajiban tresnamu kalawan putumu mbok menawa kaya netrenani karo awake dhewe awit putu padha wae karo anak iku jempolan sikil sandunging jempolan sikil mripate sing nangis nanging upama eling karo kewajiban sapa sing wani karo ratu ning dewa Rama Pikulun Bathara Guru kene wis parentah karo kabeh para putra-putra yuk para kadang dewa wis ora kena dipambengi ibarat dicencangono mesti medhot dipalangono mesti mlumpat mulukang sapa iku wis mungkari nganggo paugeran gutuk sela wae Brahma gutuk sela sing kepiye Yama Dipati gutuk kuwi mau wong balang sela kuwi mau tegese watu ngrana wong balang karo watu sing luput dodo watune nanging sing luput sing balang ayo temonana yugamu Dresana yen pancen wedi kewenangan saiki aja wujud Bathara Brahma lan nek ora wujud Bathara Brahma wis masa Bathara kurang pangreka daya tak ngembari putulun Bathara Kresna wae kacarita sang Hyang Bathara Brawati maning geni sigra sidangkep asesuku tunggal mepeti baban Wiwaranama misesa marang panca Hindriya panca lima Hindra engrangen nyuda mandula nyuda pangucap nyuda pangrungu nyuda panggondo nyuda pangrasa mandeng baca ing grana tawi siang nirbayang paningal baya pepengeti boleh gercita ing pangajap ngembari Nalendra Drati Prabu Sri Bathara Kresna kembar kaya jambe sini garbasan aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat gawa pokor kancanane sinetungolan tatula sandang kelawan pangan wong mlenggo bagian dipun ora ana sing ngarani Bathara Brahma saiki yen ngarani Brahma wis persis kaya Ratun Brawati kanthi cara mengkene ayo bareng-bareng jumujuk pinanggih kalawan yogaku Dresana tak ari-ari putuku wis sanggeni kanthi sira wujud Bathara Kresna bakal apus krama
Api-api wisanggeni bakal tak gendong unggah nonong kayangan ngelenggahi kursi gandingnya cendani manut kawan kakang kulkas dari Bendoro Bersama. Geblat kolon katon mendung alingi prabaning basanta sira sinaring kilat saha tatit. Sesautan yayai lating Bang Ludra pati pengaribawa benter kawraning mendung merbawani. Wonten ing kasatriyan Madukara putri boyongan saking kayangan Kastika geni nenggih Batari Dresanala. Nalika semana kadhep ingkang putra laring entesi grajangger nenggih Raden Wisanggeni. Magekanten Raden Antasena ingkang katemben wangsul saking marganing wana. Yang sesangka wayanya lagya sumara rinenggara ming pori yekti ana sireman doyo mandoyo skarigis moki Kongger bisa geni ya ibu lapo aku yo ngatulno pangabekti pangestu kowe tanpa nono nggir kapondhen dadena Cimatulip Antasena. Aku ngaturno pangabekti kalawan Bibi Tresnala najan Antasena tanpa bisa basa lan nyembah ya pangestu kowe tanpa nono nggir kapundhana mbun-bunan dayanana mustika urip kemulyan. Nembe saka ngendi nggih Antasena? Bloko wae arep kaya winalik penggalihe Bibi Dresanala. Antasena katemben nuruti Wisanggeni momong nanging dolane mlebu alas. Alas kuwi gawat liwat-liwat wingit kepati-pati satamara satamati jalma mara jalma keplayu nggih. Aja mlebu ning alas yo nggih. Ola ibu. Aku kepengin welu karo bapak. Aku kepengin pamit munggah kayangan lenggah nungkul Cinila Cendani. Nanging ngening apa Lama Janaka dulung kepaleng kontul. Mulane aku ngejak kalau Kakang Antasena mlebu ning alas. Ning alas ki papaning kewan galak. Banteng warak ketungging kala jengking. Ketemu macan nunggang macan. Ketemu gajah nunggang gajah. Ana ula gumun gedene ora jamak yen dicekel karo Wisanggeni ya manut malah go kalungan. Ulane malah ora dadi mandi ning malah manut. Wong kewan ki ya padha karo menungso kok Kakang. Upamane kene ora nakal kala kewan, kewane ya ora nakal. Aja kaya ngono kula. Bapakmu kuwi lagi uswanana. Pertapanmu kira tamu nyuwun pangestu kalawan para pepundhen supaya minangkani marang penyuwunmu. Wis kene manut. Manut dolanan ki sing lumrah wae. Apa dolanan montor-montoran, apa grindingan olah ibu. Bapak ning endi selak aku kepengin munggah ning kayangan ibu. Mangkono panangis Raden Wisanggeni bebasan laring keng tesi timur.
Deringi cal pupuk brambang lemboyanganipun nanging kados penyuwunipun laring ing sampun ngancik dewasa. Bojaring carita Bathara Brahming ing sampun ngembari nata berarti gandeng asta kan Sang Bagyama Dipati prapta ing papan mriku. Bersana apa Kakang sing teka ya? Oh, lah salah. Kagiatri sang kapirang rinanggul kinembe-nembe dosang renaning bawana. Yogi tukang walang ati. Aja kaget yayipun Kakang ingkang prapta ing papan kene. Ulun Yama Dipati ingkang tumedhak Ngercapada. Ngaturaken pangabekti katur Kaka Prabu dalah pikulun Yama Dipati. Tatampa gawe lega marang pun Kakang pangestunipun Kakang Wetampanana. Gawe lega marang jeneng ulun pangeslun kita Tampanana Dresanala. Dadosaken radaging kayiwanan. Wisa geni ayo ngaturna pangabekti marang pepundhenmu kula. Waileng aku ngaturna pangabekti kala Waileng. Yo ndak tampa pangestuku wae Tampanana. Dewa Yama Dipati sing laine kaya balongan. Aku yo ngaturna bekti kalawan Yama Dipati. Temenan ngarani kaya barongan. Ngarani barongane bek mbok. Ya wong jenenge bocah kuwi mah durung jangkep. Tak tampa ya nggir pangestune ulun kita Tampanana. Kapundi ndadekno jimat. Antasena, Kapiye Bibi? lho kok menang-meneng kaya mengkono ayu ngaturna bekti. Aku agek gumun. Wiwit kuncung nganti gelung nembe iki aku weruh. Ngatasi ana Kresna kok tindake karo pikulun Yama Dipati. Mongko jamak lumrah nek Kresna tindak didereke Paman Setyaki. Ning nek pikulun Yama Dipati tindak ning ndi wae bareng karo pikulun Bathara Brahma. Temenan. Kae bocah cokane niteni wis. Wong tekade wong lunga be bareng. Dening biasane Bathara karo Icewata sing ora. Apa sing jenenge lunga-lunga kudu bareng sing Icewata lungane karo Suramenggala. Aja kokean pangucap nggih Antasena mbok menawa iki Kresna kalawan ulun Yama Dipati iki nunggal karep. Ya pikulun mung kari saiki kersane Kresna karo kersane dewa ing kayangan Ngarga Blasila pangumpeng apa Maradage diwedharake wae. Kaka Prabu menika leres keparengipun kados pundi lih panjenengan ketingal tumedhang Ngercapada. Dadekno kamruganamu Yayi Dresanala pun kakangmu diparingi Hyang Pikulun Bathara Guru Gandeng kayangan ketaman goro-goro. Bisa sirep goro-goro raketang sekadang sak penginang wis geni kudu lenggah ana kursi kala cendhaning anci-anci lembandini. Mula tak jaluk rilane atimu saiki wis geni tak gendong munggah ana kayangan. Mengko dhisik Bibi Dresanala Yayi wis geni iki perkarane Antasena. Padha mlebu ning pepungkuran. Iya Kakang. Antasena sing dipasrahi keslametane adhiku. Paman Pangeran agek sewaning pertapan wukira tawu nyun pangestu kalawan Eyang Abiyasa. Kresna arep gendhong wisanggeni jaman saiki akeh mendha ning Langka Wedhus. Trenggiling api-api mati gajah ampung-ampungan teki. Ketoke wong bener ning kala mangsane wong sing tukang tumindak luput ya nek Kresna temenanan. Lah nek Kresna palsu sing kadukanan dening Paman Pangeran ki aku. Ngati-ati karo bocah selesi.
bocah apa ora tau basan ning sing jenenge Antasena ki bocah waspada. Ngati-ati ya no, Kresna. Apa sih Antasena ki ora percaya marang Punwa? Kurang apa Punwa? Dedeg piadege Ratu Ndrawati. Saka ngarep ya Ratu Ndrawati, saka mburi ya Ratu Ndrawati. Yen ngaku Kresna adikku boyongen munggah kayangan ning aku njaluk tinggalan. Senjata cakra ditinggal kene kanggo srana lirune adikku. Aduh. Terus pundi Pikulun? Ngomong bae anu gugup boleh lunga. Dadi cakrane Keri. Cakra Keri nggih. Keri, Keri. Kerina. Keri. Keri iki dikse ora digawa. Ora digawa. Nek cakra ora digawa wis. Mokerna rak pusakane ora mung siji. Kembang Wijayakusuma tinggal kene, mengko tak lironi adikku unggahno kayangan. Terus pundi Pikulun? Ya ora digawa. Wong anggelungane gugup apa maning sing gawani kembang gawani cakra, rek ora gawa. Nyelanggone kancane kowe ya disakimani. Biasane kaya kowe ngomong bae. Keri ora tak gawa kula. Ora digo meneh. Yen pancen ora nggawa cakra, ora nggawa kembange Jayakusuma, Kyai Kaca Paesan. Aduh. Terus pundi Pikulun? Kowe dadi bocah jakaken penjaluk. Mongkare diri lan ana adimu sing wis anggene ora ana critane Kresna arep tega tegel karo putra pundan. Ora Pikulun. Yen pancen ora nggawa cakra, ora nggawa kembang, ora nggawa Kyai Bedor Kesawa, ya nek Kresna sejati. Nek Kresna palsu, Antasena ngarep kadukan ade paman pangeran Bali Bayu. Genah kiye. Wis ora percaya babar pisan. Kodho montap lere kinetap kumejot padoning lati netra kaca mangondarandir. Hidepe mangala cakra jaja bang mawengis. Lancang pangucap. Dhewe penyokraba Kresna pamemban apa dianggep aku ki bocah cilik. Ora ngulungake marang adimu. Salak sing utaran ora bakal mundur jangka. Ana wong tuane. Ayo. Ayo. Mbah kaya mbah lawe linuluh kaya luluh Bandung Kresna pamemban baban nenggih Sang Hyang Bathara. Aduh. Aduh yo. Yo. Aduh yo.
manontoning sukma ngaprang ngaprang liwrane ngagesang watejo nawatejo doran doran dari penten boyo angrabaya ciluba ana wong kasoran kok malah dicilubai mulane angger ketemu karo bocah-bocah degel Antasena ketoke mono ora tau basa ora iso nyembah ning gumun le ngati-ati oh genah mantuku kon bocahe ngati-ati setiti gemi ning ya kuwe cokane wani karo mertua Antasena iya mantu-mantu bejujag ajajere anak wadon demen lurut wis saiki genti-genten yen pancen Yama Dipati ku ya krasa rumangsa kebawah keperintah karo ratu ning Dewing Kayangan kudu bisa tega tegel marang Antasena lah ora patut wangger aku tanding karo Antasena mbok darani sulaya perkara mantu njaluk warisan ora diwehi ora kaya ngono iki kewajiban mantu ya mantu kewajiban ya kewajiban yen pancen ora nyambet gawe tak aturake karo Rama Pikulun Bathara Guru lakon jebul nggonmu dadi dewa iya lah kowe ben dilapor-laporna mbok aja lapor angger kira-kira karo balane dhewek aja lapor tunggal guru aja ganggu ora bisa wong ora nyambet gawe kok bedul nyawane ya nanging bu menang bu kalah jabute nyawane Antasena ambyuring tirta samudra banyu samudra sumambut wentis alone gulung-gulungan Antasena ana apa Pikulun Bapa Antasena mbatut anggone mambengi para dewa arep mboyongan wisanggeni apa wis ora betah mapan ngerjapada bedhul nyawamu paturiping menungsa ki ana sing kagungan digedhong ana dikuncen-kuncen ana titimang sare mati masa wurunga taman ana pusaka landhep durung telas sing urip kaya-kaya ora gadhang tenging mati jabuten temenan temenan dadi rondo bojomu jabuten ora jabut gajul temenan jabut yo mondar hitung akhirat nyawamu Angilake ngawi genamas tunama sitem paring bana langgeng Antasena ngatasé titanger padha nantang karo dewa penjabut nyawa bener tanpa gurapa sekti tanpa ngaji jabut nyawamu jembual dening aku krasa rumangsaku wong mati karo wong urip kok rasane padha wae mati ngomong jane mati apa urip rumangsamu mati apa urip ya urip ketenger ngadeg maning jeneng mlebu maning nyawane ya ayo jabuten nek iso ngerti apa ora ana tetembungan guru nafsidai katul maut kabeh barang urip tetep arep mati ayo jabuten iya ya jam mulang karo mertua kok mulang ya bener kemurep jabut saka ngarep angel saka mburi ya kepenak ajoba ya wis manut dah iki nyawane pating grusel blorot nyawa ning cengel sisan gawe aku njaluk tulung njaluk dingel-ingel ana mertua kon ngingel-ingel mantu angger mantu
29 derajat Celcius ya kaya kuwi. Tegese ora jangkep kowe gene ana mertu kon ngingel-ingel kok diketheh. Kaya kancaku, imret diketheh. Ayo, iya meneng, awas. Mlurut meng centongan. Iki nyawane ning centongan. Dening meng bangkekan. Lah iki nyawane. Dening meng bokong. Nyawa kok nang bokong. Lah kenangan jembual nyawamu. Malam jetor kaya bat mercon tambani nyawaku. Yo la la ora kering aduh yo kewirangan konjangan sing langit kelap-kelap katon nerekinin sanging alis resang mawing gandrung sabaran kadulu karepoti kaya apa aku kewirangan Bromo apa wis mbok jabut nyawane Antasena tak jabut saka sirah bloro tekan cengel tekan centongan bareng tekan bokong malah jetor mambu obat mercon nyawane Antasena apa mau bali munggah ana kayangan ora iso gendong Wisanggeni kaya-kaya sepira dokane rompi kulon Bathara Guru wis Antasena bakal tak singkirake kanthi sana dayaning pusaka kayangan ayo Kakang Brahma sing ngregoso Kocapa sang Bang Bathara Brahma belmu bal pocon briyane ngasta pusaka ampuh ya pusaka wasiat numpasing pusaka dawuh triangganipun Raden Antasena hecal sifat kamanungsane jelek ana sardula saturunggane lepasi pusaka yo ana dandang tekane saka sebrang wujude dandang cocoke wasi pola sari lareng dandang aja nyucuk Sri Sedana nyucuk sarap sawane wong kang kenang Soekarto Soekartane larungan segara kidul poceng nomore Yono Padha pikulun
Bareng aku ditamani pusaka wasiat kayangan. Ilang sifat kamanungsanku aku dadi wujuding Saradula Pikulun. Ngeronta Sena mbok menawa iki kanggo srana mulyaning kadangmu. Kanggo srana wong mukti nglakoni mati beja nglakoni cilaka mulya pitukune sengsara ngger. Yen kepengin pulih asal ana syarat sarana apa Pikulun? Mapan ana lenggenging Gunung Jamur dipone ana bocah mencorong bathuke meling-meling. Mawa cah Yaya kuwi sing bakal paring senjata pitulung. Mondhe marang keparengi Hyang Pikulun. Ya Madimati aku tak nglakoni tarak brata ngeteni bocah kang pasrane mencorong Bathara Delta. Maja tur sore kaki ana dewa nganglang jagat kor kancanane senedong lan tatola Wong ilage ngawi genamas Rama sidhem karing bana langgeng aja kaget, Ger. Pon Rama ingkang tumedhak ngersa padha. Kula ngaturaken pangabekti katur paduka Rama Pikulun. Pangesulun kita tampanana Dresanala. Kapundi ndadosaken jejimat. Weca geni olah bojo ngatulna kala kaki blomo. Tatampa, Ger. Kita ngaturake pangabekti marang pun kaki pangestune ulun kita tampanana. Kapundi ndadekna jimat ulih Pikulun. Menapa ingkang dados keparengipun dene paduka pareng tumedhak ngerca pada. Ngene yo, Nggir. Jatine kayangan kuwi mau lagya ke taman gara-gara sireping gara-gara yen putuku wisanggeni munggah ana kayangan. Ora ketang sekadang sak panginang tak lenggake nang kursi nila cendhane anci-anci lembandini. Menapa mboten nenggani dhateng Kang putra mantu Kang Mas Pangeran Janaka? Wis ora usah pepamitan kalawan Janaka awit iki wektune kuwi wektu kang gugup yen nganti Kelingganata gedhene kedaluwarsa kaya-kaya pun Rama ingkang bakal nampa dukane Hyang Pikulun Bathara Guru. Ibu, aku kepengin lenggah ning kulcinela cendhane. Yo nggir sing ati-ati. Mengko tak pamitake ana Sudarmamu pinuju Sudarmamu. Kemareng kondur ana kasatriyan. Pun Rama mundhut pamit nggih. Ayo saged tak gendong dening pun kaki.